gak copyright. Ya yes, aku melok nyontek pemirsa iki Mbak Linda dek wis temu manten nggih pemirsa. Mbak Sukma. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah ya, Dok. Sakinah mawaddah warahmah kanggo Mas Wahyu juga Nduk Linda. Kenapa, Dok? Enggak mau pakai itu, tutup kuping. Ngajak turun dulu. Jangan. Saya sebentar. Ngajak medun nih. Lola Baidah mang tidak? Kinara. Oh, ngajak medun nih, ngajak meloyang Melayu ki. Oh, kalau lo. Ngajak melampah, Bu. Putune ngajak melampah. Oh, alah ya. Bangsa melatenani pilih jejering kesangket anut pranataning jroning budaya. Panggono sampun dumugi sasana panah Bapak Minggu. Nolo arsa kaladosaken nggih bicara Tak rada nyedak nggih pemirsa melok nyedak lho iki dilempar mendur Bang Mayange. Kembang mayange di dibobrono. Plung. Nah. Iya, ceblok le baleni nah. Bismillah. Nah. Gak apa-apa. Sorry, Bu. Gak apa-apa wong yo. Trek kan ora apa-apa, Dok. Wis ta santai. Orang tuane Mbak Wahyu, Mas Wahyu. Ngasih Mbak Linda nangis saya kan ada. Apa ya melok nangis? Nangisnya nangis bahagia, nangis terharu. Tak duduk sik. Nyuwun es pemirsa. Kayak kinaran yang kono. Sik nyuwun es. Mbak Teh nyuwun es pora. Sama kebab ya, Bu. Iya. Sama kebab, Mbak. Oh, mboten enten. Iku topoyaki tan? Kapoyaki. Kalian nyuwun es, Mbak. Halo, tumbas apa, Dek? Beli es. Oh iya, bajunya sama punya Mbak Intan. Namanya siapa? Kaisa. Rumahnya sini, Dok? Oh. Ibu ikut rewang atau buah? Ikut rewang. Oh, ya udah. Dek Kaisa, tumbas es sama apa? Sudah, ya udah, nanti dibeli Mbak Intan. Uangnya dibawa aja ya. Iya, sama-sama. Intan permen karet. Ya. Melon. Cuantik lah ngantene.
Iya nanti nek di anu nek wis tak pateni tak dono ya. Minta topoyaki. Pun Mbak kersane sama adik Kaisani nanti dibayar Intan. Ancen apa aja mau ngantene? Iyalah. Cantik lah nganten kok. Oh, ada es buah. Niki es anu, Mbak. Kuwot nek mboten. Niku melon campuran Oh, nggih es buah. Intanis pokoknya nek tenggene tiang ewoh ngeten iki mesti madosi ngeten iki. Gol es. ben rares Mbak Eta. Amin, amin, amin. Dongake Intan ben laris, Mbak Tegal Rejo Cepu do kono lho. Nah iki foto topoyaki. Iki tepas karo Mbak Emma. Iya, Intan semuanya terus dikasih tepas. Ya. Adik apa Elon mau terus e? Nggih niku Mbak E. Oh, nggih. Saya sabar. Sik tahan Ibu tak nganu nikahe ta. Mbak Lina dan sahabat-sahabatnya SMA. Ya sahabatnya Mbak Linda barang lah. Ini datang terus menempati pojokan gitu. Tamu-tamu dipun ya. Sami nyuwun foto. Nyuwun foto-foto. Ngantene cantik. Dia pakai nggih. Pasrah pemirsa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jajan aku juga. Dumateng para sesepuh ingkang kula hormati, dumateng para alim ulama, para yai ingkang tansah kula hormati, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, para wong tuwa Mbak Meldil Konti. Monggo sami-sami tansah muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat. Ana tisu do Ibu. Tisu iki lho, tisu doknya. Mbak Enda Bu Amet. Tisune Mbak Indah. Oh iya. Oke. Ya ndek mah karo tas-tas mang lho. Iki mendek tan anu disapi. Diusapi ya enggak keringetnya diusapi nah wes. Wong keringetnya niku sak jagung hibrida to, Mbah. Shalawat salam monggo dipunjagaken dhateng sedherek kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun nuntun dhateng jalan panjenengan sedaya karo Islam. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kalih pitulunganipun tiyang-tiyang ingkang pikantuk pitulunganipun Kanjeng Nabi wonten ing dina niki saha khususipun wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para sedaya ingkang kula hormati,
Mak gamelane mak. Mbah Keri. Abenggah wonten ajenging sang timbul maringro yo angatarani jengkar tumuju dhateng sasana Panti Busana. Yo cuman buyak saking papan paling saking pamandaran pengantin sekalian nggih bagus wahyu abdi Kurniawan malaikat kanggo. Ayo, ada apa itu? Ada apa itu tadi? Kok bisik-bisik aja? Tertangkap kamera lah teman-teman. Tambah lagi. Saya jalukkan Mbak Kemi sama Bu Yuni siap untuk menjalukkan. Ayo. Oke, ayo. Khusus Mas Dimas mau sing dereng nggih. Kira-kira Mas Wahyu ngomong apa ya Mbak Linda? Tapi ya Dek, ngono mungkin loh ya. Seneng Dek, ngono atau apa ya menurut saya. Selamat hari berbahagia nggih. Mas Wahyu, Mbak Linda, semoga sakinah mawaddah warahmah. Di belakangnya Mas Indro dan istrinya. Salen Mbak. Salen. Salen.
Jangan kula nggih rasane niki. Alah, rasane sikile ngeten ngowel-wel-wel. Dengkule niki rasane. Lah nggih Mbak Lipah pun mrika. Mbak Lipah, halo. Selamat nggih. Selamat. Dek Monyo. Dek Monyo apa punya adik baru? Duh, dereng protes lagi. Duh, dereng toh. Bismillah, amin. Dadi. Kok bengi dibaleni? Dadi. Nggih, monggo. Mbak Deni monggo. Mbak Isma. Sami, Mbah. Ya Allah. Wes berjumpa. Nggih, monggo kula nggih ajeng langsung niki. Bakdo niki tak saliman riyen. Buah riyen. Sore ketemu dengan saudara-saudara kita dari Merah Kes kebepe pulang lho. Udah pulang lho, Dok. Mangga, nggih. Tak cedek. Selamat ya, Dok. Sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Wes aku tak yen pamit rumiyin. Oke.
doa baik untuk jenengan semua. Semoga sisa kita paringi sembuh. Rambutan dok, untuk berjalan garis semua diberikan omongan yang Dan untuk bukan mas, beberapa salam lengkap mobil lahir tak mobil ini langsung mati bu. Ini langsung ketemu sama Mbak Linda dulu, terus berpamitan. Kita kembali ke masing-masing untuk terbagi rezeki semua. Semoga sisa kita paringi sembuh. Berjalan garis dua dari Lah iya. Ya aku nek dadi ulah insyaallah bakal tak benahi. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus dulu kan. Iki pasé foto Mas Butil. Nggih. Dadi iki sowan wonten daleme Bapak sapa? Bapak sapa iki? Tapi wis direndek dan juga acaranya iki rezekine tambah berkah, tambah barokah. Bilang dalamnya pundi? Jambi. Sing gak ada damel namanya sinten iki?